Awet urip ya iwake ya. Saiki pangane tok iki mang jam 4 doncange langsung jemplok. Saiki di nganu pinter ngecek tok. Mang ora di live nganu. Entuk uwake gratek-gratek. Saiki di live malah iwake kemae. Nah, gitu. Delo. Isin jare. Terano piye ya? Menyek. Apa kae? Salah tingkah iwake. Oh, oleh. Alah cilik. Dapat ikannya. Tapi kecil. Kecil. Tahu apa ya? Allahu Akbar. Asem. Tangin iku ono ya. Berat berdarah darah darah terus terus oh lain nih eh lumayan gede enggak 11 wah bro piye bro beda apa ora bro eh si Sampai